Iki lho lek sampe nyawang adike kaya ngene posture wis apik, kecantikane wis apik, insyaallah sampe dadi sinden kondang. Kondang Sapa ngerti lho, Mas? pengen cepet nggon-nggonku 3 dina lho dadi. Mesti ketok kondange. Wah, Dadi apa? dadi cangkem to, Jo, kok yo. Iso dadi cangkem piye to kok iso. Kelompok larang. Nah, Pak Edi ilmu ki ditularno. Sampeyan nak pengen suarane awet apik, saya apik. Resepe, Mas. Heeh, sampeyan engko nang omah mantuk ngene iki saurunge bubuk ngadahi banyu nang aqua. Nang ada botol. Banyu anget. Heeh, delek ndur gendeng dadi timbuno. Oke. Isuk nek bar subuh lah kae dijupuk Diombe. ora kuwi kemeruh kuwi ya. Kok ditutupi dirapeti Rapetno. ya terus. Aja sampe ngobos. Aja sampe ngobos. Beno petang dino. Terus suarane apik. Gak yo beno guwak sih ya. Loh, lah terus gunane banyu ki apa? Disarat. Aku piyen ya ngono. Sugeng dalu macange Mbak Libu. Wilujeng dalu, Mas Dodo, Mas Komet. Oke. Mas Dalang A dan Mas Dalang B. Mas Dalang C mboten enten lho. Mboten enten. Dereng ngertos ngapunten. Nggih. Nggih, derek tepangaken nami kula Alfian Agus Eka Purnama. Jenengan sing sopan to, Mas. Lah TI, Pak. Wong ngajak kenalan kok malah madhep rono ki piye? Nggih pun manut. Manut. Apa ene wong kenalan kok karo geger ndenek to piye kok iso. Nggih, pangapunten deh. Mas sing ngangge kaca Tisma paring asma Mas sinten? Kula Mas Alfian, Kaladan saking Bonagung, Mas. Mas Hersopin iso nanggap dalang Harry Potter. Harry Potter ndi kok. Kacamatanan. Ning aku Harry Potter, Mak. niteni. Piye? Sing kono karo kene mesti semangat sing kene. Lah kok iso? Tak kene ucul kabeh lho. Waduh, piye iki? Saking semangate. Yo rasa diuber-uber tok. Ora ditaleni karet. Nggih. Mas nik wau Mas sinten Mas ngapunten Mas. Mas Alfian kula. Saking Yan. Saking Kebun Agung. Kebon Agung. Kang Setunggile Mas sinten? Derek tepangaken nami kula Raden Jagat Aroyan. Saking Saking pundi? Saking Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Jepon. Nggih. Nika wau Kebun Agung Agung, Padangan. Padangan. padangan mriki. Nggih. Alhamdulillah kebun agung ana tukulan dalang. Iya, amin. Ana bibit-bibit luar biasa. Lah setunggale Mas Jagat nggih. Kita Mas Jagat iki lara gulune kita Ya, Mbak. Lah ngene sawake ngene-ngene. Ora bingung tegese ngono limbukan ra tau madhep rene ora tau. Mboten napa-napa Mas niki Kaku kabeh. pas wayah guyon mboten napa-napa nggih. Enten iki namine wayang napa? Film? Wayang napa? Kowe kok mbok Wayang takono kulit. kowe kok ora paham to? Gak. Wis ngerti sing digawe apa ora? Sing digawe to. Mas sapa? Sunatan iki. Iya sunatan. Mas Rekar nyunatno Hersopin. Waduh, Kuale Mas. Wong kok nek omong angger jeblas. Ya kene kanca kok. Ya kanca-kanca ya sering kumpul Hersopin bareng. lagi disunatno. Asli sunate suwe. Hari. Lah lagi diruwo ngono. Kowe lek omong juga ya dipikir sik to. Wis tak pikir kok. Sing disunat iki ora Mas ora Mas Hersopin gak. Iya. Sing disunat kuwi DEK. waduh. Ben Malah mumet ya nemen. ben kok. Kowe ketu senenganmu mulet-mulet tok kok. Sing Sing disunat. disunat ki Dik Regar Tapi gede kuwi ya. karo bapake. Karo hari lho. Aja jangkar ki sing duwe gawe kok so. Ya pancen nek kaya Mas Hersopin iki duwe anak Regar ki pantes gede dhuwur padha. Ya. Karo anake lho dungkuli dhuwure. Wingi Heeh. sunat ki diarak. Numpak jaran. Weh, berarti jos kaya film-film Angkling Darmo. Glungup. Jarane Rekar. Iya to Mas. Kecer bocah. Wis tak omongi lho. Har, aja nganggo jaran lah ngono. Lah terus akhire piye? Ora ngandel aku kok. Nekat. Har ku lho. Iya ya Mas Dar kok. Kowe iki kok jangkar men to kowe iki. Awake dhewe iki ning kene menghibur karo bose awake dhewe. Ya wis seru to nek awake Saiki dhewe. dino iki bose Mas Hersopin. Bos apa? Lho bos sing ngurusi kabeh iki to. Allah. Iki kok yo rong karuan kok. Urung karoan piye? Lah iki gone sapa? Mas Hersopin lho apaku? Lho, kancamu dulurmu. Sapa sing ngomong? Lho, Lah Mas Hersopin ki apamu? Ya kanca ngono tok kok. Oh, berarti sampean kancan Mas Hersopin. Kanca kentel, Pelek to. pelek. Oh, berarti wis buah, wis buah. Go. Durung. Kowe takokmu ngono. Aku isu mah wis ngeter.
Ngeter ya apane sing diterno ku lho kok. Ngeter anakku. Kowe jenenge kanca sing ora kena dijak kekancan ya kowe kuwi. Alah kowe gampang ngomong masalah bueng kok. Ora percaya tau ning daerah Tuban kancamu dhewe engko aku buah kok buah akhir ya pletas mulih ra buah ngono kok. Oh jenenge wong ya kedunungan lali kok ya. Lali kok terus. Ora Iki ndelek dalange kalih kowe takok ngeten iki wayang napa to? nggih. Lho Mas Harsopin iki campur sari rena-rena to Mas. Iya nak campur sari aku ngerti. Campur sari komplit kali Jogo. Joko kali. Kali Jogo. Kali ombo. Sing anyar ki Joko kali. Masa Kali iya? Tidu. Iya anggotane loro. Apa kuwi? Wis karo Ali tok. Kuwi mulai mau dikai mie ngono tok bocah. Oh, bocah primpen kok so. Campur sari kali Jogo. Kali Jogo. Komplit enek. Komplit enek. Campur sari ringkes enek. Ringkes enek. Lah mula dalu iki wayange ya wayang ringkes ngono. Banget. Wayang Oh, ringkes. banget kok so. Mas Jagat, Dalam sampean kok malah buka undang-undang iki nggih apa iki? benjing kengen upacara ya kula. Nggih. Upacara sampean? Nggih. Ya iki lho. Petugas kula. Berarti ini benar-benar anak bangsa Indonesia. Ngawur. Apik. Denan putrane sinten, Mas? Pak Sumiran. Lah Dik, putra bangsa iki lho. Anake Pak Sumiran aja kemeruh. Maksudnya ora ngono, Mas. Iki lho ngomong dhewe no. Anak nyuwun sewu dalang sing nom-noman iki termasuk putra bangsa yang berdedikasi untuk negaranya. Bomo kok putrane bangsa iku lho bojone bangsa ku lho sapa? Mbok ora usah Bapak Samiran ngono wis to. Maksudnya iki gak ngono, Mas. Maksudnya Mas Jagat kuwi ning Indonesia, iki putrane Indonesia. Berarti jagat melok Indonesia. Yo. Walik no Indonesia melu jagat. Lah kok iso? Lho piye to Indonesia ning jagat awake dhewe lho. Aku kok ngeluh. Ayo. Aku kok ngeluh to mikir kowe iki kok omonganmu kok iso. Nggih nggih nggih. Rene. Nyapa? Wis toh ngatur aku nyapa kok. Kowe aja cedhak lampu. Apa? Kok gak trauma kowe? Jere kowe ngajak omong kene mbok ndo omong nganggo geger. Lah aku yo bingung to, Mas. Omongnya kok bingung lho. Ngene lho, biasanya awake dhewe wayangan ringgitan ya. Ya. Dagelan kono sinden-sinden. Lah iki posisine beda ya, Mas. Terus piye awake dhewe nek ngatur awak iki? Ya ngene. Ngene piye? Alah wis to. Kene madhep rono kok gak anu karo dalange ra penak. Kowe madhep rono. Ha. Aku madhep rono. Lah terus piye kuwi? Lah iya. Kowe sing delok ben gak kecewa to. Iya. Kowe madhep rono. Aku rene. Lah kowe madhep ndi? Dalang ben gak kecewa. Ha. Aku madhep rono. Lah kok menang dewi. Iki nek sing kecewa iki. Sapa nek kecewa? Sing digawe. Oh iya ono. Sing punjer ya kene kok. Mas Sopin matur nuwun. Omah jenengan nggih ombo ya, Mas? Ya ora omahe. Lah omah sapa? Khusus sampe digawe khusus gudang beras. Lambemu kuwi. Kuwi lho. Lah ki minangka Mas Harsopin ki wonge apa srawung teko ndi-ndi? Ya srawung kancane mesok nang kono ora oleh. Aku digelarno kloso nang kono. Penak to. Penak to. Penak-penake ning ya ora kaya nang omahe kono dhewe to. Lah nyapa nek kudu ning omahe dhewe? Wis tak golek nang nggon kono. Lah aku ya ora penak to. Tapi gelem to. Ya gelem kok enake kuwi yo. Lah modele kok getun men kowe. Ora kanca kok kaya musuh. Ora kok rene. Rene kawan. Alhamdulillah ya Mas ya. Iso ditimbali rene paring panglipur kagem warga mriki. Iki desa pundi to Mas? Lem. Rajeng. Teng. Aduh. Oh dene ngerti ya Coba takon. banter kok. Aku ki mau ngetes kowe. Iya. Ini ki teng Desa Ngrejeng. Nggih. Menika Jub kabulipun nggih menika adicarane Wali Matul Kitan. Sing dikitan sapa? Mas Regar. Mas Regar, putranipun saking Bapak Harsopin saha Ibu Eka. Iki ora liya, kuwi wis kancane awake dhewe ya wis kaya dulur dhewe. Luar biasa. Iso nanggap payangan iki luar biasa lho, Mas. Dia kamu jarang lho, Mas. Iki ora nanggap. Kok ora nanggap piye to? Iya. Kowe plas-plasi wong to kowe iki omonganmu kuwi. Iki wah kowe iki gak roh proyeke anyar. Proyeke Mas Harsopin ini apa? Hari ndek proyek hari. Kowe johar her iki. Kowe Iki nyapa? dina bendarane awake dhewe Mas Iya ya. Harsopin. Lah aku saking pleke nek karo har iki kok. Aku sak meniki ku ya ro lagi ro kuwi nek jenenge har. Lah biasa topeng bae. Iya. Har gitu. Lah terkenale topeng Mas. Iki paketan anyar. Iki termasuk piye? Ya karo awor-awor. Woro-woro. Woro Mas Harsopin menika gadah paketan wayang ringkes lho ngono. Jane enek balungan kene tapi mbuh apa diasem-asem wae.
Kaya balungan mbok Balungan apa nih? ditok. Go balungan yo enek tapi iki wis ditulis dhewe-dhewe Mas. Wis enek bagiane catetane wis enek kabeh. Iki lho renek popo ngene kok sok catetane enek kabeh piye to kok. Tegese iki diitung kabeh iki sakmene ngono. Dadi balungane ra ditokno. Balungan bareng itu. Iki nek ngarane ya wayang ringkes nek jiriku ora. Apa? Wayang ngirit. Lah kok iso ngono? Pol lirit iki. Lah piye ora pepek kok ya ngirit kok. Dalu iki termasuk luar biasa loh Mas. Saestu loh Mas. Seorang seniman gitu. Beliaunya Mas Harsofin cek gelem nguri-nguri kabudayan Jawa sing adiluwung ringgit kados ngeten iki luar biasa. Betul. Ya nguri-nguri ya nanggap ngoten lho, gitu. Nggih. Luar biasa Mas Harsofin ngeten iki. Kowe ngerti dalu iki wayange iki lakone apa Mas? Lakone Ya, tutur tinular. tutur tinular ndasmu kuwi. Lakone napa to Mas? Mas Alfian. Nggih. Lakone napa niki? Lah kelampahipun Semar bangun kayangan Mas. Semar bangun kayangan. Ah nggih. Rekoso. Leres. Rekoso piye? Wah lho ngusungi koral piye kuwi kaya. Bangun kayangan no. Tegese iki bangun jiwa, bangun pakarti lan bangun kepinterane para nusa bangsa kaya mengkono sing Niku tegese. ajirine jenengan wong tulisane Semar bangun kayangan kok. Ya ora Met? Yo. Ya iya kowe melok ndi? Hah? Melok sapa? Terus kok malah endi? Kok malah bangun. Lah modele kowe iki ngiwangi kono apa ngiwangi aku? Lah kuwi wong bingung. Bingung piye to? Bangun kayangan ku lho nak ngusung material piye? Wong bangun gedhe ora dadi-dadi yo. Bangun kayangan. Aneh lho lakon njaluk nyuwun apa? Wahyu katentreman. Jenenge ya Wahyu blas gak tentrem. Tukaran ae. Hancen jenenge karepe kan ben nek dikei wahyu katentreman kan ben keluargane ayem. Iya, iya. Delalah malah kuwaliane. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pripun ibu-ibu tasih semangat nggih, pun ngantuk dereng Bu? Alah Bu, iki lho seneng aku. Kopi ini Seneng lagi. Tenang lho Mas Jagat, Mas sapa sih tae? Mas Bian. Mas Dalang ngono wis to Mas kabeh. Dalang. Iki pokoke ning dinggon sing tak tenger iki ibu-ibu, khususnya sing juru masak. Itu yang diutamakan. Nggih to Bu nggih? Sampeyan iso teko kene, negene sedarane sing masakno ibu-ibu iki dina iki merongos lho Mas. Ora enek mangan popo lho kowe. Mbah aku nang kono mung ya ora mangan kok. Dadi ora mangan. Gak. Lah terus Gak ditawani kok. Sungkan gayane sungkan. lha kuwi salahmu dhewe to kok wong juru ladine wis kabeh dikeki kabeh kok kowe urung lho kok so. Engko tak mek dhewe wong ngono ae kok sok. Tahu lho nyuwun sewu lho Mas tak omongi tenan ki. Sing ibu-ibu sing juru masak ki wong iki ya Allah histeris tenan. Roh dagelan kuwi Mas nyuwun foto Mas nyuwun foto. Ya Allah Met. Wong pawonan ngono. Wong pawonane jian semangate gede bareng foto cekrek kiwa tengen to. Iya. Lah kok tak ambu-ambu kok aku kok mambu brambang. Los. Jahe kencur. Pancen pawon yo ngono to to. Lah yo senengku ning kono kuwi Lah Mas. nek ning jaba kowe foto beda. Nek ning jaba piye? Prasker. GPU paling gak balsem. Minyak kayak putih. Yo kok kerokan kuwi lek kok. Kuwi gak yo wong sing sepuh-sepuh kuwi to Mas kok sok. Dongamu apa? Sing baku namung saged derek dedonga kagem putranipun Mas Topeng Mas Harsofin mugi-mugi dadi bocah sing pinter, bocah sing soleh. Amin, amin. Mendem jero apa sing dikarepno iso terkabul Allahumma. Amin. Dongano kanggo dalang-dalang. Mugi-mugi dalang kekalih sehat Amin. panjang umur ya Mas ya. Amin, amin, ya Bagane Rabbal niki alamin. sampean tanggapane laris. Amin, amin ya Allah. Saulan muga-muga tanggapan terus. Amin. Amin. Kalau mangane akeh kita banter kok. Saya uraan lho. Uraan piye saking semangate ngono kuwi Mas. Kanggo sinden-sinden. Sinden yo ya. Muga-muga sinden-sinden ki suarane tambah apik. Lah syukur kowe jelungo bae. Aku acting kok. Acting apa trape jero. Sinden-sinden lho, sindene apik-apik lho Mas. Apik. Ha iki lho sing apik dhewe. Sing dilesing sing di. Lesing-lesing piye to? Sinden kok dilesing iki ambek anggap apa? Iki urung sinden nek kono sinden, loro ka sinden. Lho lah sing iki ciri-ciri iki. Iki jek AS, Apa AS? anak sinden. AS. Berarti nek numpak anu bis kuwi sampean bayare separuh. Separuh. AS kok so. Ha ngene iki perlu dikembangkan lagi, Mas. Nanti dikembang. Lho kok dikai kembang piye to? Tegese iki apa beliaunya punya bakat kuwi dikembangkan lagi, ditambahi meneh sok ben dadi sinden sing kondang sing kuncara. Amin. Amin ngono. Itu dongamu apa kanggo sing disunat? Ora ndonga.
Lah sampean ditekano rene iki lho kon ndongakno sing sithik apa gak iso to piye? Ateges aku ora ndonga iki mergo aku ngerti paham sapa to aku iki. Lah kowe sapa? Dagelan kok gobloke iki lho. Karena aku kon ndonga lah nangkap kiai. Tegese iki sampean ditimbali mriki iki maringi napa kanggo sedaya warga mriki khususnya kanggo sing duwe gawe. Terus terang nek sing digawe aku enek. Lah nek karo warga terus ngeweki apa to sakmene mbane kok. Mesti sampean duwe sangu apa ngono lho? Ya akeh. Mesti ben ketok Mas Darsopin ku lho Mas. Ya aku wis ketok kok. Mas Darsopin ben ketok mekan. Pasang hidrop kene lho Mas. Kowe iki ora ngajeni wong tenan kok. Piye? Isine Mas Darsopin lho apa? Ya jeruan ruwono. Kena tabuk. Lah kok tak kok ya mbanyal kok. Ya mesti apa ndongakno piye ngono lho. Wis muga-muga selamat. Lah wong ditimbali mriki kok ndonga kok sithik men donga ora kulak lho Mas, Mas kok iso. Iya ya. Sing apik piye dongamu? Lah wis kok Slamet cok. kuwi lho kowe wis ndongakno nek padha ae. Lah kowe gak duwe donga dhewe. Ya engko tak. Kowe dina iki maca apa to? Mbah ndasku kok kotak ngono rasane. Mini crab. Kok kaya jeding. Kok mini crab sih? Roblox. Kowe ngerti mini crab to? Kalau sire mini crab sire. Mini crab tapi ya pantes kok Mas. Kowe apa roh mini crab? Mini crab lagi dolanane anakku to Mas. Rohmu wis mbak sambel pecel, sambel tahu lho. Mini crab iki watu cilik-cilik lho, Alah, bangunan. Alah. Iki lho ditakoki sindene. Kowe Banyak apa nek kowe? Monggo. Nggih. Oh, iki ugi niki sing rawuh ya kanca-kancane seniman kathah, Mas. kathah Alhamdulillah. Nah, Padha kathah banget. nyengkuyung nyengkuyung dalu punika. Nggih. Alah, nyuwun sewu Mas kula tak kenalan karo sindene sampean nggih. Nggih, monggo. Iki asli sindene sampean nggih. Nggih, asli niku Sangkri Sanggar. Nggih. Saka Kresna Nenggala ki mau. Sanggar pundi? Kresna Nenggala, Mas. Oh, apik sanggare. Nggih. Kene Dik, iki mikir Kresna Nenggala. Kresna. Ngetan sithik kepel. Apa kuwi? Kuwi mbrenggala kuwi. Iya. So teko kepel beleng iki kok iso sekelinduk. Coba dicek suarane piye? Tes. Alah. Cakil. Karuan sinden cilik dideni iki lho. Aku nek Kowe rasa ngedeni raimu wis medeni wong kok. kok iso medeni wong piye to? Wong kene ya bagus kok. Bagus kok diakoni dhewe. Lah loah. Kowe apa to pri? Apa to mat? Aduh ngenyek aku kowe. Mat. Assalamualaikum, Dik. Iya. Namanya siapa, Dik? Inggih derek ketepawan lan kula Galuh. Oh, Galuh. Dalemipun pundi? Omahmu ndi? Oh alah. Berarti tanggane Pak Jito nggih. Mas kula. Pak Jito? Lah kok duwe anak apa adik? Iki anak apa adik? Kok adoh men jarake? Masa Pak Jito niku masih sampean? Pak Jito iki. Padahal aku nanya lho. Pak Jito iki. Wong Usiane iki 56 lah kok duwe adik cilik. 56 piye to? Lah pira? Mansik 71. Lah kok tuwek men. Dadi terus sampe kok iso Sampeyan adike. Adik sepupu. Oh, berarti tunggale sekentol, sebau, sedodo. Ngono. Lambene kok sewe kotil kok iso. Ya wis ngono ya Nduk, muga-muga telaten. Kelas piro Nduk sampean? Aja bingung sik, tenang, santai, tarik napas, tarik. Keluarkan lewat hidung, cus. Lagi apa melok lomba makan kerupuk deh. Oh, Agustusan. Kelas piro Nduk sampean? Kelas sekawan. Sekawan. Sing ngajari nyinden sapa kok wis pinter? Sanggar. Sanggar napa? Kresna Nenggala. Oh nggih. Sampean wedi karo Om ndak? Peti. Peti Enggak apa ora? ngomong peti ngene. Biasanya sing peti langsung share 100. Oh. Kowe kok usul gitu lho kok Ben so. bocah gak wedi. Kok bocah gak wedi mbok kon nyawer 150. Aku yo lagi tuman kowe dagelan nek mau wedit ngono. Aku ra medhit. Tanggapan kono-kono nek ning kene iki suka bare suka. Kondiko. Tambemu wong dhek ya griming-griming ngono kok. Kene keterangane rung cetha. Aku cah los kok. Galuh nggih, galuh kelas sekawan daleme ngakli. Heeh. Coba sithik wae Nduk, nembang.
Saiki suara pengen krungu suaramu. Jajal, gending saiki, Dek. Apa anu Lagu senenganmu apa? Asmarandono, Dik. Saiki jajal tadi. Nah, 1 2 sithik ae. 17. Ayo. Lah, iki malah goblokno bangsa. Cineman glatik glinding. Iya. Kaya ngono kuwi. Wis sampe nembang rong dinono penonton mulih kabeh. Nyapa lho, Dok? Sineman kebakaran. Pemain tek Iya, kudu awake dhewe sebagai sing tuwek iki ya ngajari. Iki kan ya butuh mental. Iya dites Oh, mental. iki iso ngomongnya apik. Biasane Anakmu wedi. takoki nguyuh, anggere takoki nguyuh. Iki kok gelem jawab. Ayo, Dok. Ayo jajal. Kawis pito. Matane. Saka yo ngono, bocah kelas papat Dik. Anakmu gur montang mancing. Masalah kok glatik glinding. Telek titik. Ateges aku gumun, Kakang. Guluku kerutuk Ucah kocluk kok nganggo irama. Ya temak krek ngene. Nang nganggo irama ora kaya kuwi ngono. Iya, tapi kan halus. Ayo, Nduk. Wos bedane luar biasa. Ya ampun, Nduk, suaramu kok ya penak lho, Nduk. Alah alah alah. Cuma sampean kurang kendel sithik, suaramu wis apik. Kaya Om ki lho ya, ora usah isin. Om ki ora tau duwe isin, ya. Gak usah isin nggih. Nggih. Heeh, pinter sampean wis. Sampean kenapa sirah ngeluh? Glatik lindeng. Wis ora roh pos. Bocah ora roh pos. Kayak mulai niku. Mboten mendhet dhuwit biasane ngoten niku. Lajeng tumbas asu. Duit. Kita gantengnya duit. Mentalita
apa sama Om Dodok bilang makasih gitu Teng. Bilang makasih gitu. Anu nyicil ayam Nduk, nyicil ayam. Jadi makasih Om ngono Teng. Ndang ngomong kowe manut aku lak penak Teng. Kene Kon ngomong makasih tak sawer. bilang makasih gitu. Ndang gak apa-apa. Makasih Om. Kasih. Iya weh. Gile-gile. Makasih ngono. Duit gambar apa ngono kuwi? Lho makasihne tak sawer neh. Lah. Lho jek neh kok kandhane kok. Aku wis gak anu tandane. Yalah, bocah. Cetekane sendi to kita. Cetekane mbak Agim sengkakel tapi kok. Ketua BC lho. Assalamualaikum. Salam. Nuta. Mas Komet. Kenapa adike anggere mbok takoki kok terus bablas? Ya. Perkara wedi nek lali. Ngono. Lho sejek neh. Sejek. Kaget lho lah kok Gentenan aku ya kaget mau. kaya kowe yo bacot kok. Bacot piye? Dagelan kondang kok duwe remuk. Lho, Remuk duwe sapa ya? duitmu. Piye to nyawur nyilek kancane. Tak goleki lho kok duwe kok remuk kabeh iki. Kaya kok kaya tauro aku. Iya Nduk ya, aja didelok nominale, tapi iki duit iki asli konggone Om Komet. Nggih. Nggih, matur nuwun. Cukup mboten 10.000. Kira ya lah. Wah, lagi ya bocah iki ae sing nyetrum ketok. Anu bocah komersil kita. Niki tak tambah melih. Mumpun cukup napa dereng? Wis kok malah ruwena-rena kuwi kok. Cukup mboten? Aja tergoda oleh suara-suara yang lain. Sekolahnya teng pundi ta? Sekolahnya sampean ning ndi to, SD-ne Dik? pundi SD-ne? SD pundi? MI Islamiyah Batokan. Sangune pinten? Biasanya disangone Biasane piro? sangune pinten? 5.000. Nggih. Lah balekno. Wi 20.000 gak malah tekan dindi wae kok. Kuwi kanggo patang dina ya. Kuwi paling gak selawe kuwi tekan Jepang kok sekolahmu. Wis sekolah apa minggat kok tekan dindi ku lho Lah Pak. merasa cukup kok. Wis pinter Nduk ya, gak Pinter. usah ndredeg. Alah geser Nduk, geser. Geser mikir. Mikir, Lah, Nduk. sing cetro kok yo. Namine sinten? Nggih, nami kula Yesi. Kelas piro Nduk? Kelas 3 MTS. Lah, iki lho randok gede. Kaget aku. Randok gede nek iki. Iki randok gede. Apane? Kelase iki lho, kelase. Iki Dik sapa jenenge? Yesi. Yesi. Rumahnya mana Dik Yesi? Raden. Oh, Raden. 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 Kelas 3. 3. Putrane sinten? Bapak Purwanto. Oh, alah ya. Kenal kali Pak Purwanto. Mesti ngomong oh alah. Biar gitu angkrab. Akrab lagi. Sampean suarane piye jajal? Kita saiki wae. Terono suarane Om Komet jajal. Kelas 3 SMP. Cekli mikir ada dhuwur, Nduk. Ayo Mat nyuwara, Mat. Sing kuwi gung.
Kok bareng diterokne iki lho. Ya bener to dhek menok manut. Ngono. Ayo Ndang, baleni. Anu nadane Mas, nadane Mas. G. Mas Topeng kok orang urgent dhewe ya. Kari manis ngene sak ngono. Lah kuwi. Ki. Nah. Nah. Sik ta. Ki, sik. Kotmu kok atos lho. Sing rada lembek lho gak enak to mana kok. Kok. Iki rombongan piye to ya? Ya kowe njalukmu piye Mas, randok lemes sithik ngono. Randok lemes sithik ngono. Aja atos-atos kan penak. Ayo. Ki. Ah. Sepira ya. Ya. Ciro lu. Ayo Ndang, Ciro lu. Apa lagi bingungno bocah. Lah nyapa? Kene iki pelatih penyanyi dangdut kok tirokno suarane Om Komet. Lah nek cah cilik iki nirokno kan cah cilik kan ya iso. Nyapa mbok kayak lagu tuwek Roma, kuwi yo goblokmu iki. Lah iya. Terus aku dok bintang kecil di langit yang biru. Kata bintang kecil lali piye to iki? Bintang di langit di apa angkasa to? Iki apa to iki mau jere? Kok di langit merah jambu iki lho. Paling dia ndredeg gugur deh. Baleni bintang kecil mesti iso, jajal. 1, 2, 3. Bintang kecil di langit yang biru. Asik. Amatnya menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Loh, marai cah cilik yo nganggo lagu anak-anak. Ora mbok ceblokno Roma. Bocah geblak. Bintang kecil di langit yang biru. Hop. Seneng yang grenek son. Lah iya. Sampeyan suwe ra tau ngetipung to, Mas? Kanggo pisan kok huraan sampean. Sampean suarane Kanggo wis pisane apik. peresmian kali. Loh, Kali ya diresmekno. Sawer. Iki konggone Om Komet. Bilang apa sama Om Komet? Matur nuwun. Kae lo Om Komet kok ngetok aku piye to? Om. Waduh. ulah segala-gala lho. Sekarang 30 ya. Komet iki jembri wong. Kowe iku lho sing jembri wong. Dompet tak dol-dol metune remuk, Dok. Aku seru kelakuan mulane aku nggawe ya remuk-remuk. Kok ya Nyanyi-nyanyi tak baleno. ora ya sisan wis kadung Pek, los. gorene pek dhuwitku. Dikira aku dagelan medhit ngono ta piye? Gorene pek. Oh pancen iya kok. Lho ki dimentik metu genine kok. Wes gorene kabeh. Tak jokno kene kabeh. Ki, Nduk, sampeyan ke sekolah. Ngajak dhuwur-dhuwuran wae dompetku gorene kabeh. Ha, ndang gorene kabeh. Gak nggawa ta aku? Oh ya wes. Saiki sing ape wirang ndek dhewe. Aku seorang gue. Wong ki aja umuk, aja keduren nek omong sambar bledek bongko. Aku lalinan ora tak gue lali. Padune mbok simpen duitmu kok iso. Ha, lho. Ayo, Pak. Iya bener. Soapan meneh kalau kene gak ngono. Sates wi dinggo mlondong kabeh ya, Nduk, ya. Aku wis seru. Makane ngene lho carane. Awake dhewe iki wong ora apa ya jenenge ora lokak ning tambah kebak, Iya, ora iya. rubuh ning tambah baku. Diratakno. Ya. Heeh, ngono. Wis sangu 200 to? Layak pembayari sambel kecap ya bingung. Lho kadung kene ndobrok lah sing antri akeh. Sing geser. Yesi Mbak Galo niki Sinten Nduk Cahayu. Sing buanter Nduk. Nama Pitepengan. Iya, iya. Nama kula Lala. Wakijo. Kok wakijo piye to? Wakijo piye? Sapa Nduk jenenge? Lala.
Lala. Nggih. Saking pundi? Saking Desa Cendono. Ndono. Ngertos. Napane Indomaret? Dono mboten enten. Ora enek. Desa. Iya. Iya omahmu cedak Alfamart. Alfamart. Alah Alfamart mau ora tau tuku. Entekno pok. Anakmu wis sedina piro? Anakku iki kaya bate Alfamart begini bar ya aku ngono. Tapi ra masalah. Cek swara. Cek swara. Gah to aku. Lho kok gah piye to? Mosok bintang kecil entek. Ya nek randuk gedhe lagune ya randuk dewasa sithik. Oh iya. Heeh. Balonku ada 5. Apa ya? Apa ya? Kosong. Pokoke balonku ada 5 ki piye to? Lagu dewasa ya kena ora masalah. Ora ijek cilik kok. Yen aku kangen. Lah kan ya kena ngono. Lah kuwi iso ngongkon aku. Contoh. Ayo Dek nyuara Didik. Nganggo kono ya ora apa-apa gamelan. Ya, kayak mau kayak Dik galuh. Apa wis bebas ngene iki bebas. Senenganmu apa lagu sing biasa biasa? Yo pepak bahasa Jawa. Masa ane awakmu ya tagihan trok mesti mbok gawa kuwi. Iya. Iya. Ketuk. Napa? Ketok. Lah, ketok. Gede ya apa ya ini? Ayo Jal. Piye kuwi? Ayo. Kelas piro to Dek sampean? Kelas 11. Oh, kelas 11. Nggih. Wis di pacar? Dereng. Oh, aja pacaran sik ya, Dek. Mboten. Sekolah sing dhuwur. Heeh. Kelas dhuwur. Dhuwur benuwun. Ayo gedhok. Kelas 11 iki kelas piro saja? Lah apa takokno aku. Biyen kan 1 2 3. 11 kelas loro. Kelas 1. Sak piro to kuwi biasane? Ke mosok ra iso nadane wis saru to. Ke. Masa kowe iki kok ganggu Iya aku ngajari apik wong sak gedene gedhok kok moco ya ra. Lah nek ora urung pas apale kuwi kok. Gak wong ya disetrum ra apa-apa. Jebul suaramu ya penak lho, Nduk. Penak. Sampean kenapa wedi apa ndredeg? Mboten. Sampean iki mumpung cek MI ya. SD. TK. Iya. TK. TK sampeyan gede ini. TK sampean aku ngeterno terus kaya iki maksudnya tak warai sithik-sithik ya to. Napa dhewe ilmu ki ditularno. Sampeyan nak pengen suarane awet apik, saya apik. Resepe, Met. Heeh, sampeyan engko nang omah mantuk ngene iki saurunge bubuk ngadahi banyu nang aqua. Nang ada botol. Banyu anget. Heeh, delek ndur gendeng dadi timbuno. Oke. Isuk nek bar subuh, lah kae dijupuk Diombe. ora kuwi kemeruh kuwi ya. Kok ditutupi dirapeti ya terus. Aja sampai ngobos. Aja sampai ngobos. Beno petang dino. Terus suarane apik. Gak yo beno guwak sik ya. Loh, lah terus gunane banyu ki apa? Isarat. Aku biyen ya ngono. Yo apik suarane. Ya mbuh urungan. Sementing kan dijajal ngono. Lah iya tiwas. Ora apa-apa, sementing awake dhewe iki gelem rekoso sik ngembuno banyu sak botol, terus sampean aja pokoke mangan goreng-gorengan. Kaya to. Gorengan aspal. Loh, Apa ya kolu kok. Ora ya tegese sing panas-panas. panas-panas. Kaya to. Nalpot lagi mandek kae. Kowe kok iso. Nek ngombe nek mangan aja sing kasar. Aja sing kasar-kasar. Kudu sing lembut. Ora. Kudu sing lembut. Kaya to. Bangsa lembut. Ya ora ya maksudnya sing bubur ya. Bubur. Matur nuwun ya, Dik. Nggih sami-sami. Ah, engko pinaprak. Pinaprak iki apa kok? Iya. Siji-siji jebul wis duwe istimewa suarane apik-apik. Karek siji. Heeh. Yo ditekne pisan. Ayo kene, Duk. Kene. Kene. Anu disepati to. Monggo to. Ya. Monggo. Wonten situ mereka diajeng. Ayo, yo, oh. Sik, rono sik. Lah, rono sik. Mundur Terus sampean sing wibawa nduk sing elegan dadi lagi ngadegno sampean ketok wibawane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Se. Salam urung kok terus mbok bari iki piye to jane iki? Lah ndek wau meneng baik. Hah?
Dedek mau meneng baik lah ya. Wah, nganggo lho, kok nganggo tak iya. Baik, tak iya. Sampean ki candi to? Madura. Kula daleme padangan, dengok padangan. Oh, ndengok padangan. Nggih. Jenenge sapa, Dik? Erli. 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 Panggilannya? Namine Erli Firda Afira, panggilane Erli. Oh, Erli. Kelas piro, Duk? Sak niki nembe lulus. Nembe lulus? Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Badhe melanjutkan kemana? Gak ngelanjut ke? Mboten badhe merdamel mawon. Oh ya ape dong. Injih. Mergawe dhisik. Injih. Supaya tanggaku lulus langsung rapi. Lho. Anake mbribi 15 saiki. Walah. Wis ora apa-apa. Kowe kok meneng ae to Mas, nggawe ukara apa lho Mas? Kowe Ora cek mikir. kok kaya cah cululuk modele ngono lho. Kalau karo takok iki nang keturun ta loro kae. Apa enek jalan kok keturun ya ora enek. Ora ro tang moro-moro tekluk ngono kaya Iki lho lek sampe nyawang adike kaya ngene posture wis apik, kecantikane wis apik, insyaallah sampe dadi sinden kondang. kondang Sapa ngerti lho Mas? pengen cepet gon-gonku 3 dina lho dadi. Mesti ketok kondange. Wah, Dadi apa? dadi cangkem to Do kok yo. Iso dadi cangkem piye to kok Siapa iso. nih di kelompok loro. Namanya siapa? Erli ya Erli. dari Nggih. Pengkok. Mboten Nanti dengok padangan. dengok. Nggih. Dengok kuwi rak ya anu kayak padangan nanti pareng ngulon apa? Saderenge Saderenge. Padangan prapatan kalian nduk nang ndi parane kae? Ngidul, sing ngidul. Sing sing Rana. niku lah ngalor kakak yo jembatan baru to padangan Iya, teko iya. nggone bandar kae. Iya, iya, iya. Ibu teng mriki napa mboten? mboten Kaget tenan iki. Barongan, bae barongan sing ngene. Barengan ngeletak gasmu kuwi. Ha bocah ngene kok mbok kageti kaya ngono. Dari mau Slamete kan jantunge aku, kuat. Cara ora kuat jantunge cepot. Cepet tempat dilem. Kene Dik agak maju ra. Sampai nek nyanyi-nyanyi nembang-nembang senengane nembang apa, Dik? dangdut. Dangdut contohnya lagu apa? Tombo kangen. Tombo kangen coba satu bait coba suarane. Tombo kangen ora ndangdut. Sapi rasane waktu biyen ucul dewe. Kata-katane kuwi piye? Ayo diulangi neh. Aku iki keras nak nglatih. Ayo piye? Loh. Gaya wis bener to, Mas? Wis top kowe iki loro. Ayo ya. Baleni Dik. Sapi rasane waktu biyen ucul dewe. Loh, mau karo saiki kok wis beda. Aja dhewe piye to? Kata-katane sing bener. Guru iki mung aja apa to? Lho ya dhewe ya berarti. Ya bener. Wo, saeton irojim kowe ketok iki kok iso. Kudu keras. Terus Saidi ya. Selegas. Lango terus eling kancane. No. Ayo. Zaman semono yen dolan rame-rame. Rame. Yo. Kaya rukun seneng atine. Luar biasa ya Allah, wis ayu, cantik, suarane penak. Mas alang-along ngeli gedhi. Iya apa lho kok Ali-ali ini gedhi. ora ngono kowe iki. Iki apa to kok ndeletek? Kowe kok mripatmu kok cerigis mentonya apa to? Berarti kok keling-kelingi apa? keling-keling panu. Diteteske ya Dik ya. Dadekno ya apik. Heeh, ditetekke apa, Met? Anak Kok anak piye kok lagune kaya. Ning kene nang tengah kuasai panggung, penonton dikuasai, jangan sampai ada merengut sedikit pun. Jangan Itu ilmu panggung. Nek koyoke kok enek ibu-ibu merengut, sampean celuk. Ibu enggak boleh merengut ya. Sama saya harus senyum. Gitu. Sampean harus cuek-cuek bebek, kenil-kenil merpati, jual-jual sedikit ya. Oleh dilu ngono lho payu, wis ta? Payu nyanyine. Canggon kowe wati ke payu kok dilu. Mesti nyanyine payu. Ya digawane Agar jeblas iki kok so. ya. Sampeyan sing lagu sing anyar ki ya wis iso, Duk. Sing pundi? Nimas musti kandeng ati dongaku suci terus noik ki abadi Suaramu kayak ndro genuk.
Wong pilek kok maksa nyanyi. Karepe yo pengen kaya kanca-kancane Mas. Enggak kaki. Wene pilek kan dagake ya tadi. Kowe tau pedhot sinjen sing wonge buindeng randuk juwing kae sapa kowe? Lali ya. Ayo kene Dek. Ayo nembang nggih, nembang. Apa judule mau? Resepsi. Kok resepsi piye to kowe iki kok? Apa Dek mau? Karan tombo kangen. Tombo kangen. Diteteske nggih, Nduk. Mari ngene sing iki entek. Coba menyapa. Ibu-ibu selamat malam semuanya. Apa kabar, Bra? Ibu-ibu selamat malam semuanya. Apa kabar, Bra? Ini sing ulang. Apa kabarnya? Kompok terono apa kabar, Bra? Apa kabarnya semuanya sehat, Ge? Semuanya sehat, J. Sehat, alhamdulillah. Bagaimana semuanya? Bagaimana semuanya? Apa sudah buah? Apa sudah buah? Apa Apa enek kok penyanyi takok buah apa urung ya apa enek to? Saking gapyake. Grapyake. Ayo diteteske tombo kangen. Larase napa? Matur kalih Mas Mas Robert, matur Mas Robert. Sapa sing jenenge Mas Robert sing Niki Mas kalih bisa. Oh niki Mas Robert. Nggih tasik misanan kalih niki. Oh iya, ki dulure sampean ki. Nggih, adik niku pernah. Karo iki adik. Nggih, nak kula pernah digoco. Dadi Ora dipacul. Ayo, Deli, silakan. Erli. Ayo dipanggilane Deli. Entah pengkok. Yo. Tung bentar. Penake kaya ngono kendangane. Piyanes. Kurang apa to, Mas? Kurang apa? Wah kok wis tok. Mari ngono. Piye? Aku isin. Ya, matur nuwun. Apa kok isin? Matur pun Dik Deli, makasih. Nuwun sewu Mas Dodo, Mas nggih. Niki wonten panyuwunan pamundutan nggih. Kula wacake ndang nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu Ibu, kula nyono badhe nyumbang duit angsal menapa mboten? Mboten. Nyumbang duit angsal. Duit Kok duit? Krungumu kok duit, wong iki duit kok iso. nggih. Saking kula nyono kelahiran desa Ngantru. Ngantru. Nggih, badhe duit. Mangke diaturi menjang mboten napa-napa nggih, Mungkin nggih. Mugi mangke niki badhe wonten sing nderek nembang mriki, Mas. Menika Bapak Jito. Ah, menika nggih pepunden kula senior kula. Nggih, Pak nggih. Cita menika. Nggih, Nggih, wonten sing saking dalu, Ngaklik sampean ra kenal sampean. Mas iki mau kok sepupu karo kene. Saya sekentol. Ora Cita kuwi. Cita Moga katur dumateng Bapak Cita sekar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggungan. Tok. Lagi dahar wong. Yo. Sehat, Pak? Alhamdulillah, pikantuk pangaturipun para kanca sehat. Dangu mboten ketemu. Ayo pancen yo kahanan. Biasane jawabane ora ngono lho. Piye to? Sehat, Pak. Alhamdulillah wis kena gula. Ngono biasa. Nek wis 14 tahun rasa dirembug wis suwe. Gula wis ketara 14 kena saiki kok aja merembug. Lagi iki lho wong kena gula sombong ya lagi iki. Aku nyantai kok. Ora kok sombong wong sing pasrah ya ngene iki. Pasrah digolong. Pasrah. Maksudnya tegese Ya berusaha untuk sembuh to. Nah, ngono lho, Pak. Ning digawe santai. nggih digawe Apa santai. to? Napa to wong penyakit ngono wae iki to? Lah, iya. Wong-wong terima watuk pilek apa? Apa ngono Sampean- sambat kene sing entek atusan ae ra santai to. Taidan. Mboten ngaturke luput monggo. Kok ngaturke luput piye to? Ngaturke napa Pak Aku yo Cito? kan kene aku keterangannya juga jelas. Aku kok mah yo ora sanggup. Medun-medun. Aja kok Tak iso malah medeni wong. Nggih, ngapuntene Saiki saderenge. kadung dikek rokok karo topeng masa aku ora nyumbang laguan yo banget. Lah iya to. Awake dhewe iki luwih golek kekancan timbang duit. Nggih to Pak nggih. Nek nyuwun sewu kula pesen jenengan. Iya, toh. Nek badhe nembang, badhe nyanyi, permene niki dilepeh nggih. Penyakit isu iki. Oh penyakit.
Lho, Tak kira yoyo. Tak kira ngemut permen ning kene. Iki wayahe dioperasi ning karo negara go ngoleh. Duh, lah nyapa kok dereng oleh? Urung gedhi. Nek wis gedhi kok dioperasi. Sing nyelekit tak iki. Lah kok ngenteni gedhi lho. Lah piye wong iki ape tak karo BPJS nek cash ndak geblek dhuwit to piye lah. Alah wis nang BPJS ki nek 10 sen go ngoleh diiris. Jenengan timbang BPJS aluk tenggene niki lho mantri mandi nira kaprah. Yo Met ya. Anu didilat. Hah? Didilat. Ora diapano Met ya nambani. dimut. Dimut. Nggih. Bukan Apa ae, apa Pak? iki aku. Ngaturi napa, Pak? Niki nembang napa jenengan? Aku arep meneh apa ya? Ya isa-isa ya Apa, ora Gar? apa-apa, mak apa. Aku jeneng adikku loro ning kene kabeh. Niki nggih. Iki Mas Dalang Tegar. Mas Dalang Tegar. Karo Galuh. Galuh. Nang omah aja ngombe es ae, ngempeng ngombe es, suara glorok-glorok lho. Lah dadi sawer dadi kene iki. Kaya duwe-duwe ya. ya. Saweran kula pengin-pengin kancane. iya. Aku kek dodo. Iso dincep-cepon ning kene sawerane. Anu mawon apa ya nah. Bawa Pak, jenengan mboten bawa mboten sah. Karepku bawa anyar, engko ndang kleru. Ora apa-apa, Pak. Kleru apa-apa ora lomba. Bawa ninggal katresnan ning anyar. Jenengan anu wangsalane anyar. Ya pokoknya kata-katane lah. Kata-katane anyar. Anu pelok 6 seperti. Biasanya pangkur biasanya. Pak Cido termasuk awet ya, Mas. Awet elek. Ora ngono, Pak. Suarane sak ngono. Kancane do nyewu icik. Mono moji. Apa laras mono moji renek kok iso. Lali deh. Mono moji. Netes loku kaya teka sliramu citra nyelak yen janji Lho apa kowe kok bayani mencake kok. Kang Mas itu muncul. Sido peksa, sido muncul iki jamu to kowe. Ya modele ke jamu. Kang Mas sido muncul. nalikane ninggal aku nang yo wis ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa Cukup, cukup, cukup. Cukup badek sekali hari ini. Iki roman modele kok sak eneke. Lah iki bawa kok terus ngababi kancane apa enak to kok iso. Ketoke dendam. ora apa-apa malah rina wangi sun sumun nadyan nos ninggal katresnan tak anteni kaya PC betul Iki ketoke Bang nggonmu bali Hebat. Senadyan to jenengan ireng ning suwantene jenengan kepenak. kata-kata sing cara tembungmu sing mburi mau nyocok rasane ngatiku Nyocok dos pundi? najan ireng Dan jenengan ireng mboten? iya lho tak Napa kula salah? neng rayu kan resi resik. raya ngerti kalau nek banyu undung ini resi beda Iki ireng ora- neng kireng Iki ora banyu undu. Apa? Kena banyu sir. Sir apa? Kena banyu sir. Undune nganggo air keras. tinggal kata aja 3 rancak gak apa-apa yang penting pada benangku joget Tinggal katresnan. iya Jenengan digandengi kalih sinden mboten? ya aku pacarku Siapa? Kepit ayo sayang Kira-kira Melayu. ben saya bujuni ning kuwi cedek iki pacarku yuk jadi romane karo kene lali aku mang Dimas, jadi romane
diaturi. Matur suwun piye to? Aku rong digandrung lho. Iki mang kudune aku lho rene. Lah iya. Piye lah Mas iki? Lah kuwi dhewe sing lanang ya ora gelem nyeluk sampean kok. Lah piye to aku iki urung dadi urung matek piye. Urung anu piye to? Nglambrang pikiranku. Tapi tenan Mbak Gepit. Piye Mas? Pak Jito niki wong seniman sing luar biasa. Luar biasa. MC iso. Nggih to, wayangan nggih saged. Wayangan saged. Ketoprak rol. Ketoprak iki ya rol. Mulane lek enten Pak Jito lek mboten enten fragmen ketoprak, wah Lah telek gak suka. gak pas nggih. Apa ngene toprak perang tok ye? Nggone lho rene. Nek aku rapi kopel piye? Aku seneng kok kangen lah aku. Kangen apa nyantap untuk kangen apa kene tauntune tau Larang. daftar. Kangen ngremuk Pak Cito maksudnya. Iso lambe nyonyor perkara dodok wae enek kok. Ayo iki apa Rohman sampean karek Roman. Ayo Roman. Anu Ya. Roman apa kita Roman? Ya Roma ya kena. Toprak ya kena. Ngono. Walah sine sampe gelap. Dia jeng srihuning karo pacanganipun Kakang Tahayu. Langen srihuning. Walah sine kok dibalang mantu mono. Yatini. Kok cara gak usah buah gak apa-apa ya ngene iki. Wis ketoprakan kok mosok dibuah. Sampean dados patih sido peksa. Mah. Sriune apa Sri Tanjung? Heh? Aku apa seruning ya. Seruning? Heeh. Ya sampean ki. Sapa? Heh? Sapa? Tukang narik bang. Wis to apa ae sing enek paten-patenane lho. Mah. Gak. Wis to, anu manut sutradara Romanto. jenengan, manut sutradara. Pokoke lakone apa terus pokoke Pak Jito mati ngono lho. Apa? Apa kuwi? Wis rasa diambu kok sok. Iki lho dadi gawe kok. Amit nggih, Pak. Pun. Lakone dina iki entit. Kontet ya. Aku nganggoke karo apa kok ya ora pede aku. Macem rono Pak, macem syuting. Nanteng tapaya ya. Tekan kabeh ya ya. Sing ngandel tapaya ya. Tekan kabeh ya ya. Angger teh ijoli. Kok terkerosan kabeh penak ndasku. Ra penak ya dandakno. Pangeran Enggak sih didandakno. Lah lek wis blangkonan ki wis dadi pangeran. Menika contoh pangeran cengkal pikang. Kok cengkal pikang. Nek mlaku ngene pangerane ngene nek mlaku. Oh sengah. Rangke ta Mas Jagat? Lah dalah. Tak kira keturun tenan. Dalange ngene. Dia jeng srihuning. Kira-kira. Mas Wiratnoyo. Yen ing Tuban akeh manungganing kang dadi telenging atiku mung siramu diajeng. Napa menika leres lho Kang Mas? Tungus ring batin aku mung menggalih marang siji wanudya kang tak tresnani kaya mumpet siramu srihuning. Najan to aku wis dipacange karo sapa ta kae? Anu Waljina. Wajina. Sapa ta Wajina? Siapa ta kae? Najan to aku wis dipacange karo Kumalarna ing Bojonegoro ning parandinatiku mung tansah tumuju marang siramu. Yen mirsani semundut rasa atiku maring jero Cahayu. Ya Allah, iki kok dodamne wong apik ngono. Wah, tenan bareng cedak kecewa. Wah, swara karo wonge adoh. Tapi aluk dirungokno tok timbang didelok. Iya kaya radio dadi. Bareng delok geblak. Anu aku arep ngumrun marang siramu. Nggih. Oke. Bukti panjenengan tresno marang kula lho Kang Mas. Tak udarane apa kan dadi panjalukmu Cahayu. Ngono moci langsung. Kok geget mono. Jane kowe apa kene kok sok Arase iki sakmono. Memanesmu kangmu jimat. Aduh, abot menawam. piye le? Patune pas udun kok. Kuwi ora Mane iki ngajak mesra tapi nek ngono kok. Lah yo wong asam urat ate mesra. Agawe ruciting gajah Kale. kale
iya. Sing lanang dope pedhot. Ning ndi lek Mang? Wah, aku nek sono. Iki Kaya cekono kaya lananganmu ayam. yo ora nurokno wong malah. Kene Gua anggap loro nemen. Nadya ya Allah gitu. Aku gumun lho Met karo pasangan iki. Sing wedok disawangi ketok manis. Sing lanang kok kaya kena kencing manis ya Met. pancen wis luwe. Oh wis luwe ya. Mula model lek nelo. Umpama munduta rokmi Nah, iki ceritane sampean gandrung iki. Heeh. Kok terus ditekani Badik Madrim. Iki cerita apa lek kok nek badhe mati? Kolaborasi. Lha iki apa to iki? Aku ngutus kowe aku Angkling Darmo, ya. Iki apa ya? Lakon iki apa ya? Terus kowe perang, aku perkara seneng iki tak jak aku. Kuwi jupuken. Enak perang? Enak perange. Oke, aku enak perang. Wis to perang iki kudu perang. Dia perang sing dideloki perange wis ora enak. Siap ya, Met? Enggak. Lho kok gak piye? Kowe tak utus njupuk kuwi putri iki. Apa mentala musuhe lara. tak ber. Lah kowe lho aku tekan kene. Taratamtu tak tu ruti ibarat wong numpak tahu Prau kok tahu. Prau, mik ngunjuk riyen. Ngunjuk riyen Pak kersane mboten garing gorokanipun. Mboten sah dudu udon gadah pikiran rena-rena. Niku kudu ya putih anggen kula ngembulke. engko mbok duweni. Ora. Enggak. Niku Aku ki teges ki. Tirta Wening. Lah, tegese bekti kula kunjuk debat-debat jenengan, Pak. Langsung tegak kita. Lek Iki dong ngombe. ombeni to Met, ombeni to Met. Suwi. Monggo to. Iki lho kengin kene, Pak. Enak ta nggih. Ya. Lumampa tanpa welas enek gurune sinden lho Tuh. ing madyane jala Ora apa-apa nedi Kok ora reaksi Met? gunggung. apa reaksi Apa to? Diracuni apa piye, Mang? Tak kei pil iki, Pak. aku wis ora ngepek kok Pil kire iki gak nganti yo. aku wis ora ngepek mbok apa aku ora ngepek kosan Pil kene kire. ranti rasa kok Mati rasa. Ya ampun. Iya. Sing serake apa-apa. Wong digdoyo. Tek daya. Temah kunjing anggen jongeng pagu lengan Kraos bungah banget manah kula. kaya ngono Kang, diajeng Mas, coba aku pengen krungu suaramu Cahayu. Ya padha karo beban. Kene- Apa-apa. Sepenting Apa? padha. Kene adegan rangkul-rangkulan mboten enten. Aku sungkan kok. Heh? Isin aku. Ya apa to, Pak? Nah aku lu yo nek kene. Oh iya. Ono ora mentolo sing Sing ngene iki milik umum. Lah nek kene aku terus muntah. Kuwi lho. Lah aku. Sekarang. Monggo. Kereta api sedang lewat. Kereta api gitu. Kaya kereta api, kaya kode kereta api. Nintingi tegese swara iki sepiro. Yen liwat. Tak mono. Heeh. Masa kegubuk asmara. Semoga. Iki bergendak lho. Iki opo to kok sok Ora iku ora gendakan kok. Asli kok. ngene lho masalah. Aduh. Aja ngombe arak lho, Lek, kok ngombe arak ta ketake. Kopi, Kopi karo ngombe arak. Kok tak ape mendem ta kek. Ya.
Sito jan luar biasa nggih Mbak Luar biasa, Gepin. nggih, Asline Mas. ya kesel, Mak.